Kok Dek sore ke terus piye ke ditelepon ditelepon anak piye? Bocah iki ki yo gak wani ngomong, Mak. Masa. Yo piye jan. Oh gak terusan telepon. Bu ki piye kunciku ilang kok piye yo ngono. Ora aja sampai 7:30 lho bocah ki nek nerima buber paling dari jam 7 mulai. Kulo perasaan kowe ngono yo. Sampai 7:30. Terus Aku sing WA. Piye jan? Kok urung mulai? Terus kono bales. Iki lho Bu, kunciku ilang. Heeh. Lah piye ilang mbok endi? Ki mengi bar tuku es batu. Panuku elingku tak kek nang dashboard Ibu, tapi kok gak enek nang tas yo gak enek. Lha iki piye kowe cek nang Mbak Endah? Yo. Terus Ya wis tak parani. Ngoten terus kok kondo pake goleki kuncine seret tak anune jare kuncine ilang kok ngoten. Kula mriko nggih betul kunci serep ya. Dadak terus kuwi lah kula kan yo gak gua HP, Mak. Terus yo turune nang nganu WA melih Mbak wis temo. Terus ya wis saya wis kadung teko mriko. Tidak nangis ndokso nang sardondo. sik tak ceritani. Ya tak ceritani ya. Iki kronologi tak ceritani. Terus sik tak waliki. Golek apa, Mak? Anu, Ma. Kunci, Mak. Digoleki dhisik. Sampeyan yo ngopeni Heeh. resik-resik. Repot. Berkat, ngate berkat resik-resik, nglebok-nglebokno jangan, nglebok-nglebokno pembek ngatini. Kitin ki weno iki. Gak roh. Terus Palupi ngene. Nggih kuncine Sukma ilang. Lah Jessica ape mulih. Lah iki rak ya kuncine Sukma. Sing Jessica meni ngono. Oh ndekne wong njungok nang kene ngono kok iso lali leh mendingan. Pancene Sukma matane diandang aku. Sam. Sing tak anu ki apa, Pak? Maksud iki dhewe iki kelangan apa iki ya mbok maksude yo yo padha mbak-mbake. Gak malah tangisan. Gak masuk. Malah tangisan. Golek Palu. Sukma nangis. Oh cakep kowe tunggale oblo tunggu. Mbak parah nek. Iya nangis, Sukma nangis. Ngono. Kok pancene sindang-dang Sukma cak aku ki urung resik-resik montore kok bingung. Ndang nganggo montore sapa ya kenek. Gak tangisan glerotan. Lah yo koyo apik. Cah kowe tare ngoten Mak apa sih dik nangis duka gembe. Oh, Ndas ngantek ngelu rasane. nganu niki nganu jare wedine tak seneni. Ditakoki Mbak Endah Mas Arifin. Diseneni yo ben ngono. Seneni buwe jare. Engko genten Mbak Mur tak anune sewenenane. Wis sampean ndang nggawa apa kono ndang nggawa jangan dekne bingung kuncine. Kelu ndas ngrasakno Sukma sam. Ses. Iki ngantek urung apa-apa. Wis guys aku ape tuku toples nggo aja. Ada dadan, yalah. Ada jajan bodoh. Ya oke. Guys, kita akan toto-toto mencari jajan lebaran. Aku jenis pesen Mbak kanca-kancaku. Tapi sing ngoten niku paling nggih. Stik, kuping gajah, tak didoi sing asin-asin ceriting. Nggih. Terus apa iki pastel. Terus atus-atus. Terus apa nih ya? Kacang asin, cipit-cipiran. Terus kayak undi-undi ceplis. Wis kuwi enek tak tukoni. Tapi sing rotine belum. Terus sing roti iki kok kecil merek ya, Mbak. Rasane yo bodoh. Mencari jajan. Tak kondang-kondang yo, tetep sembuh sih. Iki kayak pertimbangno. Nggih. Dadi iki plastiknya dicopot mbek Mas Dimas.
Nanti beli jajan sing Rafa suka ya. Apa sing suka? Apa? Coklatos? Diem ae. Ngadep sini ya. Guys, Rafa ben gak nang omah ae. Dadi Rafa ikut. Ya, Pak. Beli rotai. Roti apa, Mbak? Onde. Onde. Onde ya. Request Mbak Lina. Kakak tempat enggak? Tempat geblak nih. Enggak kuat. Ojo anu lho, Pak. Maksudnya ojo lenden. Ojo rodok mengguri kena rodok maju. Nek geblak. Kakak tau geblak ya. Enggak capek ya, Pak ya. Kan gak capek. Oke. Beli jajan. Jajan apa guys? Apa kita beli jajan ya Pak? Kamu mintanya apa Pak? Apa aja Pak? Monde. Iya nugget. Gak nugget apa? Itu apa guys? Berapa? Tangguhan tuh kupora gak saya Mbak yuk. Gak kepangan. Monde. Di? Yuk. Ayo kene lho Mbak, Pur. Monde. Roti monde, guys. Guys. Pak golek roti dulu ya. Iya. Gak. Gak. Kira iya lah. Gak. Dek. Mau. Wah. Monde sing gede ya Mbak gak ono sing cilik. Iya tapi sing gede. Nah. Sing gede gak enak. Ini enak apa ora Mbak? Nisin. Enak apa ora? Enak apa ora nisin? Dan iku nek arep pembuan sing alek enten ae opo. Mbak siji Mbak. Penasaran. Kok penasaran aku. Terus apa Mbak? Monde sing bunder kok Mbak? Ndek monde kayak enak ndak sing bunder gede. Monde. Oh, berarti. Ya Allah, entek. Ya entek Mbak Mur. Apa? Ya Allah, nduk gak mbok umani lah. Sing mangan sopo? Terus ini pas awal-awal puasa. Ngono. Awal ya kudune. Entek Mbak. Iya. Anu wafer tenggo. Wafer tenggo enak, Nduk. Yang kaleng apa yang biasa? Yang kaleng kalau tenggo berarti terpotong 5. Didal lak marah ya Clarissa nih ya. Lah ya. Didal le. Wis kita kasih. Sing enak ini gak patek semua. Apa Mbak ini? Apa ya? Lah ya, entek kabeh Mbak. Ora enak entek guys. Wafernya habis. Sing pedes-pedes Mbak Mur enak ora kene. Pedes-pedes guys. Kacang asin nek kacang asin iki pira jajal delok. Delok Mbak. Itu. Swidak.
Iki lho Mbak kacang atom iki lho Mbak sing asin ae Mbak. Piro kuwi jajal? Delok. Kacang telur. Iya. Piro kuwi? Apa cono? Ya wis kuwi satu. Dudu apa? Jatuh. Copot tadi. Iya kok sik. Iki wis enek. Apa nih ya? Masukin. Sidik ae, sidik sing cilik ae aku seneni Arifin. Pak malam. Kok aku gede-gede ngono? Gede-gede. Enak apa ora, Mbak? Yang biasa yang ngoten iku. Wis satu, Mbak Mur. Basreng. Iya, basreng satu. Itu duduk panek jatuh. Terus apa nih ya? Sing pedes-pedes itu. Apa ya? Boleh apa ya? Sik randu sik. Ayo, kok ayo delok karo Mbak roti. Apa kalau jenenge ager-ager. Halo, tak bareng dok sing akeh. Bareng-bareng. Wes guys. Aku kemarin pesen kontak-kontak guys. Ini baturnya ditutup. Ini bisa pinjam ya berkah. Tak jumlah biar ijek, itu kurangannya kena tinju. Ager-ager itu tak bisa kurang Mbak? Enten satu flash. Kurang. Oke. Apa? Luai wes yuk. Apa naik Rano? Ini apa aja guys? Apa nah Len? Jajan apa? Taruh. Ambil Pak. Wes nambes. Di sing di. Ya, apa lagi? Siapa Mbak? Ambil lagi. Apa? Ya, terus ayo apa lagi? Terus. Sana anu kentang biasanya. Siapa nih? Mbak mie gak Mbak? Mie Goreng apa? Mie goreng ya? Mie Pak, ambil Pak. Sing dua-dua lho Mbak. Nggo nek bodo-bodo. Ngoten iki ya? Iya. Aja ngono ki gak seneng aku. Indomie. Iki lho Indomie ae. Iki lele. Ini ki lho, guys. Ini dua. Mie gorengnya dua. Iya. Terus mie apa nih? Apa lagi, guys? Sing anu niku. Yo, ada niku lho, Mbak, ambil Mbak. Ini ada. Ada lah. Kapan cuma? Bikin. Iya. Goreng. Ya. Ya. Wes. Mantap. Yuk. Ya. Bawahnya. Wes. Apa itu? Keri lah gopo gak usah. Iki nek tenggale sing mana rantangane? Dada. Monde ngono. Ngebodo kok monde ngono gitu terus. Pengen Mbak Lina. Iya. Mau gak coklatos? Coklatos. Coklatos gak mau tuh. Rafa gak mau. Yes. Iki. Oh iki. Iki. Dawu. Gede ndi? Golek sing randok gede. Lah iki piro? Iki 45. Wis kae. Apik ndi ta? Sendok-sendok ben gak dianu tikus lho. Iyak-iyak tikus. Yo. Yuk, sana juga. Yes. Dole Rafa apa?
Strawberry lho, Pak. Soden. Ki lho, Pak. Wis ki kodomo. Ya, wis satu ae. Ada aku ya sik. Sabun-sabun Mbak Mur. Wangi, Mak. Iya, iya. Sabun mandi enten, Mak. Tak Warung. warung, Cek. Satu iki satu. Iya. Ini satu, guys. Yuk. Ayo, lagi pewangi, guys. Udah di situ aja. Apa? Ya. Pampasnya habis, Mbak Rafa. Pampasnya habis. Kalau tidur doang. Kalau tidur dikasih pampas. Pewangi. Ditata sih. Rusak semakin ini. Rafa numpak, Di guys. belakang. Enggak, Mak, sabunnya. Ayo toh rene lho, Mak, kalengnya. Insya Allah, insya Allah. Jajane wis entek, monde mande sudah habis. Monde mande udah habis. Nggih. Bukan kesenane papas. Wes kowe, Mak. Sing anu ku lho, Mbak, sing Cina ku lho suwi. Sen sun sing suwe. Piro? 5 Nek, 5. Biasanya yang kedua itu ya, Mbak, biasanya berapa? 5. 5. Iya, Bu. Iya. Makasih. Jatuh ya. Wis apa? Nah, Ya kalah teleponnya. Liboy. Aja Liboy, Mbak. Citra jajal. Dijajal. Look. Ya look lho, Mbak. 5. Kok ben kulite kok ben moblong-moblong kayak sundel bolong. Ya Allah. Lu ungu belum mak ketoke. Endi ta mulih? Ketoke wangi. Ya kuwi. Ya wis kuwi sak ngono. Ya wis. Ya. Wis. Isinya tuh saya. Jadi larang iki Mbak Mun. Lepas njajal delok kok larang. Iya ya apik-apik ya. Tapi cilik-cilik wong jajanku brenggah-brenggah kok. Jajan kuwi brenggah-brenggah. Ya sakmono kuwi. Pira? 20. Mah. Aku sedelok tok kok 20. Ayo golek liya. Itu ku sosis ora le? Iya. Sosis apa? Mana? Sosis apa, Fa? Hah? Sosisnya apa, guys? Minta Mana biasanya salah, Mak. sing enak ngono lho, Mbak.
Apa, Dek? Ya wis sih. Ngeri, Mbak. Ini podo supaya anu kan disuruh mak. Lah iya. Sing ti. Nah, itu mak. Ya entang wis. Iya. Sing ndi, Dek? Ini iki. Enggak sing iki. Ya iki. Ya wis, ya wis. Ya. Wis gak banyak Apa banget. ya? Wis satu ae gopo. Wis. Yuk kita cari toples, guys. Iya. Iya. Wis. Kita pulang. Berapa sudah selesai. Ya payah. Ya payah. Udah masuk ya. Ya payah. Udah mau beli apa kamu? Hah? Mau beli apa? Hah? Lor leng. Iya, telur goreng. Mau? Iya. Iya, telur goreng mau. Ya. Apa ini panganan apa? Lor long. Cilor ya apa nih, Nduk? Cilor. Lor long aja. Ya, lor long yuk. Mana tuku lor long? Mana oke. Tuku lor long. Telur gulung. Karo apa? Berondong mau ya? Berondong mau. Mau ya. Berondongnya 1, lor longnya 15.000 ya. Lor long, Dok. Lor long 15.000. Kayak duit gue tuku kalau Mbak Mur. Peropon. Iya, peropon. Karo minum. Kayak apa? Kena es aja. Terus guys, kita beli sayur. Ya Allah, ya nes entek lho. Lagi jamping itu mak. Jam kali lagi enak. Sop Mbak Mur? Sop. Apa bisa kurang? Iya. Sop. Lah kok tuku apa? Kena tuku nang tuku. Lawan apa? Terina kulit ini. Ini damet jangan apa, Pak? Gak apa-apa. Karo kulo mbak oseng ke atas. Oseng kulo. Oke, oseng ke atas kalau oseng pare 1. Wes kuwi. Wes damet. Guys, kita beli makanan.